warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah muji syukur wonten kersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Tunggal. Maha welas maha asih. Mugi rahayu sagung dumadi tansah sajiwa langan sarira dumateng kula belas panjenengan sami lan lumantar dumateng para tamu sedayanipun. Saderengipun amit pasang aliman tabib mugi termihana ing tiyang tulak sari wondene ing dalu punika. Kula cumantaka wonten ngarsa panjenengan sami awit pamundhutipun inggih menika bapa kula Bapak Ramelan Sohibu Sakrimbit kapurih inggih menika nderekaken lelampahin bubaan ing dalu punika. Pramila menika saderengipun monggo selawat serta salam kunjuk dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Winangka wakilipun Rasulullah utusanipun Allah kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kanthi ucapan selamat dipun gampangaken samudayanipun khususipun dumateng Bapak Ramelan Sohibu sak keluarga lan terutama dumateng ketoprakipun nggih muga-muga lancar Allahumma amin. Dumateng saking para tamu ing mriki boten usah dawa-dawa intinipun inggih menika Bapak Ramelan Sohibu badhe bubak kawah nderek adat Widiwidono ingkang sampun kalampah wonten ing dusun Ngelo Desa Ngelo niki cara mriki dipun puteraken Pak Yogo nggih. Dipun puteraken mengke sepisan gendhingipun eling-eling metoke napa? Serampat apa momong? Momong nggih. Oh momong mantu kok nggih. Momong nggih. Pokoke manut panjake mawon, manut yogane mawon Jawa Tengah nggih monggo Jawa Timur nggih monggo ngoten nggih. Sing penting kangge ngeluwari nggih menika adicara ing dalu punika. Apike wonten ngandhap napa wonten nginggil? Lah nek ngandhap ambenge digenjot. Lah wau terus teng nginggil kula manut. Nggih nggih digenjot niku napa niku jogete nggih. Kalih sinoman nggih setunggal-setunggal mawon ambenge ngrika kalih mejane. Nggih ngesake sesepuhe, mbah-mbahe mungkin nek badhe nyawer, badhe tombo mungkin nek teng dhuwur repot. Pun dipun siapne syutinge kersane ditata rumiyin. Pun siap tukang adang, tukang masak. Sampun Bapak Yogo sagedipun mulai gendhingipun eling-eling metokipun momong. Pun ngetosi angkat riyin.
langsung ngomong. Barat Satria
sampun. Ya ayo Sampun cekap kicir kamu mas benar.